Wes sitok nang salambok e 5 ngono. Engko lek telu. Jupuk ning kulkas mah. Lek telu lek papat genepi malah kuat. Loh rungokno omongane Tami, lek ngrujak kudu kon ganjil ben ndak pedes. Kuwi lho mitos. Jenenge lambok iki padahal kan biyen lho pedes. Tak omong kok mesti. Lek diomongi wong tuwek iki ya dirungokno. Urip ning tanah Jawa iki ya gawe aja Jawa ngono lho. Aja sak karepe dhewe. Nek mboke ngerus lombok ku ya dirungokne ngono aja sak karepe dhewe. Wong ngerus lombok pangkatane lho. Tapi adep kurang ana ora nek. Itu madu TV-nya masuk, Mbak. Adepku ki rono. Jaran. Heeh. Ngene kok. Aja aja aneh. Aja rita, wis si RP pengen rasane sego tiwul enak. Cos lho. Nek tengi sakit kan ya ndak kuat to. Dadi makne mek bubur kan jeneng garut. Aku ya mesakne dong nek bature mangan seneng ngono terus ora enak mangan. Lah kae nyampe dadi lah melas ning kono. Lah kae wis gondol pelem sitok to, Mang. Wis tak patut kok enak. Apa Mbak gulane? Gulane Mbak. Mbak, jenenge mau trowol. Trowol kaya ngene. Diri lek krungu gula gimbal iki eling tembunge makku. Gula gimbal, gula giseng cepet kelar, kelas ah. Giseng. Banyu, Dut. Nene, nene, nene. Jendela umum bocah iki. Sing gak bosok ngajeng-jeng. Dan kuwi HP-ku to. Ya HP-ku kae lali aku. HP-ne Mbak Ali. Iki HP-ne gitu anu iki kok nyapa. Pecahne kan. Lah, ben susena ya, ora dipecah nih kuwi wonge pas kurang bapak sajene bian teng karo Dian Susena. Lamu mati ceblok kok tembok njur mak selar. Tujuane ora kecemplung wis. Nek kapan kuwi? Ke wayah mati lampu, Mbak. Ber mulai Mbene cukup air putih, ndak usah es-esan. Engko marahi natuk-natuk. Lah es-esan kan es teh tenanan. Ora es-esan. Iya, Mas. Dia ada di sini, di sini banyak di sini. Hahaha. Saya tanya kok dia. Pembawa itu oh. Lemu-lemu, penggayaannya mekur. Maem, maya. Aku ya sak jadi ya ngerasa nih dia. Mangan ngepose sepanggah neng sorwet kambil. Iki markase ongkrom ya wis neng gini gelo guys. Penyap belum ini menghadang kamera. Ya, ya. Gayane mang dulur kowe tok e cengenges-cengenges arep njaluk gula. Iki lha. Mergane dhek nginane ro lek tuku. Ya Allah. Napa lek tuku? Tepung Garut karo gula abang. Oh iya. Orang kotor kan jangan bisa dirubung laler ini nanti. Wes mak kotor-kotor bisa dirubung laler. Iki anon kono. Nyoh, tak anune. Pak Hurik. Mi, piye-piye, Bu? Piye, Bu? Sambel iki lho irisan apa? Halo, Mbak. Halo, Mbak. Kok nyeluk Tami ya, Mbak? Jom, jom. Sing diciumne pipi tak kuwe iki. Mi, lek Mbak. Pipi, pipi, pipi. Pipi. Iki lek merasa tidak berdosa. Pipi. Mi. Nah, ngapa lo kuwi? Cetak ganti kutet ganda anu lo lo. Iki opo lo pelang sak mene dirah rae mane man mbok ben gedhi. Ora wingi ae kesengkruk lo lumayan ben ketot. Lampu anu pun gadah sederek perawat pun diparingi ya. Kancane ra njebuk kok aku kete aku. Kuwi guys. Kanan tuwek ngono lho, ngumpet-ngumpet. Ulang tahun ketemu. Wong iki numpak motor kene maneh. Heeh, heeh. Lanang. Kancane ra nduwe dhuwit arep diklentik. Usume PPKM kabeh padha. Dadine ya kudu waspada dan berhati-hati. Batinku sapa aku ngono. Ora diklentike dikapakne lho. Ya ngono kuwi arep diklentike ya di anu plekoto.
sing nyambel Mbak Tami kok ajake enak ngono. Oh, iya. Dek iki sing nyambel pikajen kok banjir ning sidem ge lho Mbak rupane. Iya, Mas. Nyoh iki ngendi? Wong nyatu pika kok kono lah kok. Mungki bakal perawet. Kulo ceklane impus. Iya, Mas. Bisa aku tak mancing ning mangue kan? Nyapa? Lah isa-isa. Isa-isa. Kayak mbah tenane ra gelem mancing. Isa-isa suntik, isa-isa opo ngono. Suntik iki gua. Buang, Dul. Suntik. Apa sekali buang? Heeh. Suku dosa ta ngene. Mbah, mbah. Kuwi cek anu nang to delok to. Kan biyen iso suntik iki mesti harus dilakoni. Cocok. Heeh, iso ana aku tak jadi bisa operane. Ayo. Operasi kuwi kaya gunting ngene kok dipanasi. Aku maju tinggi kok godhok. Hmm. Ayo makan teh to. Iki nggo plang kae kok anu ya. Helm. Nyampo. Mbak sengak gak sambel. Mbak aku tak nyenone burimu to. Gak nek mbah ngono apa kesel. Lah iki nek sampe iki. Paham dia lah. Nek nyenone impus yen kae iki. Lho wah ya, Dul. Jadi mau ngurung. Kalau gambar. Kita makan bunda. Nyapa? Alah bosok, dul-dul. Gila ini kalau enak sudah bosok. Mah, mah. Mulus neng teng. Tapi bosok ya kudu gua tangan bosok kan mangan. Tami ya sana kue. Eroh panganan bosok melakukan mangan. Menurut keyakinan masing-masing ya, Bang. Orang bosok krona dipangan set. Lah apa? Bosok kesana ngawa. Anjay. Flapet. Upan ini, Mbak. Kira-kira se hop tak tuduh nih se. Iki pelem diiris-iris iki. Terus iki bumbune mek diulek-ulek ngene iki. Hah, ngene senenge ra umum ngalah-ngalah nih panganan anu. Dan Iki so lek wong Sumatera jenenge lotis. Lotis kuwi kaya rungkumu wae kaum Sumatera ya. Ora. Gan mek kan Sumatera di lotis oleh. Wi. Pela petis ini, Mak. Itu lho kuwi. Jangan kelupak ya. Bah. Iki pan di, Mbak. Lotis diuntal mari mringis. Apa sedek? Apa itu? Ipan ini parane. Ya Allah, jangan tanggung jawab. Nyapu ya. Yo, anakku lek. Sampe lo kok nyapu ya jambe. Sopo gak nyapu? Ini lan jumuki. Dan sing jero puter ndan. Sampe mangan no. Maem, maem, maem. Nang iki sing kok. Bu. Entas mah. Bu, aja dolanan kuwi, Bu. Kita tak paringi kerupuk terus. Nah. Sampai lotas mah. Anake luwe iki didulang ngono dah. Bu, entas didulang kok e. Lah luwe nekne. Lha iki ae. Ben lho yu mam dulangen lho yu nyatu njaluk mam. Ayo sambel. Ngono sambel. Bilang macangnya. Hah? Laporan, no. Enggak mau. Wah, oh, anak keringian pangan jalur mam jalan-jalan tu lo tangga. Bilang opa harus sambung nih. Ma. Wewe. Aku tu kurang tu. Aku tak mau. Di acak-acaknya kau ini cuma dah. Acak-acaknya di cuma. Dang. Kalau apa? Mam itu kucing lah. Cucu akar malah. Kalau apa? Kok ini kulkas mah? Lek telu, lek papat genepi malah kuat. Kalau rumah nomong ane tami, lek ngerujak, kudu kon ganjil, benda pedes. Kui lo mitos, jenenge lombok. Padahal kan bian lo pedes. Tak omong kok mesti lek ngerujak. Lek dia omong wong tuwe ki, ya di rumah. No, urip neng tanah Jawa ki, yang gaya aja Jawa, ngono lor. Aja sak karepe dhewe. Aku lho, kok ngerus lombokku ya dilungokne ngono aja sak karepe dhewe. Wong ngerus lombok pangkatan. Tapi ade pura ana ora ana. Itu madu TV-nya masuk, Mbak. Adepku ki rono. Mbakku biaran. Yo, Kak. Aja-aja aneh-aneh. Aja rita, wis si arepe pengen rasane sego tiwul enak. Cos lho.
Lek tengah sakit kan ya ndak kuat toh. Dadi mak memek bubur kan jeneng garut. Aku ya mesakne dong nek bature mangan seneng ngono terus ora enak mangan. Lek kae nyampe dadi ra melas ning kono. Lah kae wis gondol pelem sitok to, Mang. Wes tak bakul enak. Apa Mbak kok bulane ngono? Bulan kimbar. Mbak jenenge mau terus apa? Jawa ora iki. Ambil pamte. Diri sih. Lek lur. Lek menoh di growol. Lek krungu gula gimbal iki eling tembunge makku. Gula gimbal, gula giseng cepet kelar, kelas to. Giseng. Banyu, Dut. Nek ora ngene iki umur bocah iki sing dan kuwi HP-ku to. Ya HP-ku kae lali aku. HP-ne Mbak Ana. Iki HP-ne gitu anu ki kok nyapa kok. Pecah nae, Mas. Lah, bulan susah nae ya, ora dipecah nih kuwi wong pas kurang bapak sajene bayan teng karo Dian Suseno. Lah mau mati ceblok kok tembok njur mak selar. Sujono ora ketemplung WC. Gek kapan wi? Kae wayah mati lampu, Mbak. Ber mulai ombene cukup air putih, ndak usah es-esan. Kok marai nato-nato. Lah es-esan kan lho. Es teh tenanan. Ora es-esan. Iya, Mas. Dia kayaknya di sini banyak tuh. Saya tanya kok tidak. Pembawa itu udah lemu-lemu penggayaan ini mekur. Ya aku ya sak jadi ya ngerasa nih dia. Mengen ngeposis panggah neng sorwet kambil. Iki markase ongkrom yuk seneng gini gelo guys. Pengen belum ini menghadang kamera nih. Ngerasa nih ya. Iya pak tak panggung. Yuk, Andri. Gaya nih emang dulur kue tuh itu cengengas cengengas arti jaluk gula. Diki lah. Mergane dia ingin ane rolek tuku. Ya Allah. Kenapa kamu tuku? Tepung Garut karo gula abang. Oh iya. Orang kita pelepe, kita pelepe. Kotor kan bisa dirubung laler ini nanti. Wes mak mau. Lek kotor-kotor bisa dirubung laler. Iki anun kono. Yo, tak anune. Pak Hurik. Mi, piye-piye, Bu? Piye, Bu? Kabeh iki lho irisan apa? Halo, Mbak. Halo, Mbak. Kok nyeluk Tami ya, Mbak? Cium, cium. Sing diciumne pipi. Mi, lek ora. Pipi, pipi, pipi. Pipi. Iki lek cerita merasa tidak berdosa. Pipi. Mi. Nah, kalau kui. Hei, cetak gendikut genda anu ngono lho. Iki opo? Pelat ini dirah rai mane man mbok ben gedhi. Ora wingi kesengkruk lho, lumayan ketot. Lompok anu pun gadah sederek perawat pun diparingi. Kancane ra njebuk kok aku kok teh aku. Kanan tuwek ngono lho, mumpet mumpet. Ulang tahun ketemuan. Wong iki numpak motor kene mangke. Heeh. Kancane ra duwe dhuwit arep diklentik. Usume PPKM kabeh padha. Jadi ini ya aku kudu waspada dan berhati-hati. Batin ku sapa aku ngono. Ora ngerti. Diklentek di kapakne lho. Ya ngono kuwi arep diklentek ya di anu plekoto. Sing nyambel Mbak Tami kok ajake uwe anak ngono. Iya. Dene sing nyambel pikajen kok banjir ning sidem ka lho Mbak rupane. Ya Allah. Nyoh iki ngendi? Wah nyatu pika kok kono lah kok. Mungkin bakal terawet. Kulo cekelane impus. Iya Allah. Iso aku tak manjing ning mangue kan. Nyapa. Lah isa. Isa. Kayak mbah tenane ora gelem manjing. Isa suntik, isa opo ngono kan. Suntik e gua. Buang dul. Bisa suntik. Eh, apa sekali buang ya? Heeh. Suku dul satu. Mbak. Kuwi cek anu nentok delok ndo. Sambian ini sonteknya mesti harus dihubungi. Oh, cok. Oh, ini soalnya aku tak jadi bisa sepenuhnya. Ayo, ayo, ayo. Yang tinggi operasi gue,
kayak gunting ini kok dipanasi. Pokoknya aku maju TV kan digodok. Ayo makan. Ini geplang kayak kok anu ya. Helm. Mbak, aku tanya nih burimu toh. Nek nek mbangku nang. Wah, kesel. Lah iki nek sampe iki. Kang ndi ya lah. Nek nyimpu sing kae. Lho wah ya, Dul. Jere wong loro. Heeh. Karo gambar. Kita makan bunda. Nyapa? Alah bosok, Dul. Dilaki salok enek sing ndak. Mah, mah. Mules neng teng. Tapi bosok yuk kudu digubak panganan bosok kan mangan. Tami yuk sana kue eroh panganan bosok malah kan mangan. Menurut keyakinan masing-masing ya mbak. Orang bosok krona dipangan set. Lah po. Bosok kesane ngalah. Anjay. Flapet. Apa nanti mbak? Kulitnya. Kira-kira saya hop tak tuduh nih saya. Iki pelem diiris-iris saya iki. Terus iki bumbu nih, mac diulek-ulek nih iki. Hah, ngene senengi rau mum ngalah-ngalah nih panganan anu. Dan iki so lek wang Sumatera jenenge lotis. Lotis. Kaya rungkung wae tau nang Sumatera ya. Ora. Dan mac kan Sumatera di lotis lho nek. Wih. Pelo petis nih mak. Jangan saya jeruk puter dan. Sampai mangan no. Maem, maem, maem. Nanti di sini kok. Bu, maem, bu. Entas maem. Bu, di dolanan kuwi, bu. Kita tak pari mikrofon terus. Nah. Sampai lo tas, mam. Anaknya luwe ini didulang kan udah. Kok tas didulang kok, Ek? Luwe ini, luwe ini air. Teh luyu, mam. Dulangan luyu. Nyatu jaluk mam. Kalau sambel, kalau sambel. Kalau sambel. Belum macangnya. Hah? Gak berah, gak mau. Wah, anaknya keringian banget jaluk mam. Geret-geret aja lo tau. Dulang, opa harus sambel nih. Mau. Luwe! Kayak kutu kurap ya? Aku tak mau. Ini acak-acaknya gorengnya cukup dah. Acak-acaknya dicumuk. Nang. Kalau wah, wah itu kucing lah. Cucu akar wah lah. Kalau wah, kewan itu kucing. Orang besar ya, tas mama. Enak. Tidak mana sorry dek. Oleh cengi kok dek kok ni. Apa? Obat. Ada buku. Aku mau sambel itu karo pak. Sambel apa pangan karo apa? Pak. Karek pelok ayo kon dua. Ya pernah dipangan. Ya iya. Semene. Oke oke. Kulinggu kursi. Lah, lah kan kita orang dua dinglek kalau dinglek loro lah misalnya mah. Jo orang yang ini anak jual kulinggu ini. Kalau Rizky kalau tenang. Aku sedang berjuang memangan. Amangan rujak mek kelem pencet ini yo lek rayan bingung. Ing jukuk enek sing arep jukuk kudu jukuk gawe gentar. Polae do ndak karu-karuan. Waduh. Iki opo ya ambil ini? Tengah tenang lur. Ning kene ora enek kuru. Wah Allah.
aja kayak Ismet nek. Kayaknya Kak. Masih sapa lo? Ning Ismet tas rapi. Ayang Ani. Ayang Ani. Ayang Ismet. Sing dekor panggalan mari ge Ismet lo lucu. Mbah, mbak mana pemantok. Rasah melok-melok. Nenek wong garis. Anu sadek langit. Tapi wong njak wangi mangan, guys. Lengit tukang mulut, guys. Siaran to. Ambil nek sing pang. Tengah kon slot. Dia aku ngomong ya guys ya. Iki menyongsong tanggal 17 Agustus enek surprise teko Ongkrom Channel ngenekne lomba kecil-kecilan. Pesertane ya iki lho. Krune Ongkrom Channel iki. Ya wong gede-gede iki. Ngono. Belan kok ana hadiah yang sangat menggiurkan. Dulu sekilo. Di antaranya aku gelem guys lek lomba ngitungi duit. Enggak. Kan duit gua juga. Nah aku melu. Sambil Mbak, bokongmu sih garam. Ini lo masih separuh. Mbak kami ini kalau cacili aja kaya ngono kuwi lho. Wong wis gedhe kok kaya ngono. Ayo. Lah kalau cacili ndak. Lo apa? Eh lo apa? Rahasia. Sesuk wis cedhek 17 Agustus. Lah wis wayahe kuwi. Kok hadiah apa sih ya, Mbak? Hadiahnya mestinya ya dinggit kebutuhan ibu-ibu. Sing anu sing melu lho anu 66 17 tahun. Nek Bu Yoyo ngene iki kok. Kowe percaya cah koyo ngene 17 tahun. Ganteng ta? Entek. Iki lho 17 tahun. 10 tahun kepungkur iki. Enek sing kru bagian mangan opak tok, enek sing kru bagian mangan pelem tok. Enggak hung bagian mangan opak lho. Nah, iki kok tak buat ya. Ayo. Nah. Iki sing tengi rada konslet-konslet. Panganane mek opak ora hambel. Enggak wangi mangan pencet gae. Lu ayu rono lene. Lek. Sing tengi gampang konslet iki. Mak sing ning dhuwur botol klambene daster pink kuwi lho, gampang konsat, gampang dredeg wonge. Kok bakal kakak delan. Ya kuwi, wong-wongane wis kuwi. Aku kakean mangan HP, tengi kupinge konsat. Oleh menu lomba sapa? Ya, anu, mak-mak pokoke. Niku kok nuwek ae dolak karo cilik-cilik domong ae. Langsung ae. Mergane kuwi juahat lek karo aku cah. Yo tami taleni ae yo. Ten. Kuwi pal. Lek ditaleni dhuwit yo gelem. Kan nyapo ning kene. Apa? Ora ketel. Are to. Are ndang kok bahaya kok aku. Indonesia. Maknane 17 Agustus kuwi memperingati kemerdekaan pahlawan. Perjuangane pahlawan ki abot lho lek wayang merdeka ning Indonesia kae. Lah bojo mah Jenderal Sungkono. Lah iya.
piye lho, kowe iki arek memperingati lho kok iso koyo ndak oleh lho ngono kuwi ya. Seso-seso ndak oleh ngono kuwi. Aja sak teng brengok ning latar lho ya itu. Seso lek upacara, Pami sing dadi komandane. Wis to? Gua ngene iki ki. Kepada. Kuwi ya. Pemimpin upacara Pak Supono. Kan lho ujung ngakakku dembuyu. Mbah Sinta. Engko ndak banter buat panganan sing layak dimakan wis ta. Mbak muda, mbak muda kan ngerabel. Bek di mua panganan sing enak dipangan kan. Apa? Alhamdulillah. Sak jane ya wis arek lho. Nah, dheweke sebagai warga negara yang menjunjung tinggi NKRI. Memperjuangkan dan melestarikan kemerdekaan Indonesia. Ayo karo mangan. NKRI harga mati. Indonesia merdeka. Itu mu mantrat lho. Ya. Panganane wis mulai entek. Aja lali like, comment and subscribe ning Ongkrom Channel. Kadang assalamualaikum. Waalaikumsalam.